Monggo, gubuk asmara ya, Pak. Gubuk asmara ya. Monggo, dados. Penabuhe nggih. Oh. Semangat sekali nggih semangat cah nom-nom kabeh. Nggih no Pak Pajan. Bagus-bagus nom-nom. Nggih. Pokoknya anggere bar kopi kuda iki. Mbok ya sing beres. Ae ngono ngene sambekan ngono lho ya Allah. Ya Allah. Ora iso lho. Oh berarti nek arep rampung ngono kae sok banter Mas Teh.
Maksudnya niku tabuhane iki lho, ngoten lho. Kalem. Nah, alon-alon. Alon-alon.